Tiga saudara, Miko, Balu, Koko, Koko A. Ki Miko. Miko dolan, guys. Miko dolan rene Miko, luwe. Ki Miko. Iki Koko, tadi kalungnya podo. Miko karo Koko kalungnya podo. Si kembar. Heh. Kok ngono to, tukaran to? Miko, Miko, Miko iki lanak. Miko. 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 Ditinggal mulih Miko karek loro iki, Koko karo Bolu. Ning ditinggal mulih ya. Miko mulih, Miko warek langsung mulih. Karek Koko karo Bolu. Ning ndi? Koko, ayo nak. Koko. Ayah datar lo. Halo? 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 Oh, ayah totor, sangit perak. Hah? Kibolu, kayak Koko, kayak Miko gelapa. Gelapa, Miko! Miko gelapa kue? Miko, kenapa kowe? Miko. Golor Miko ya ning ndi jare? Miko. Ki menututi sisan. Miko, kenapa? Miko. Dodok apa ya? Balu, raketa lor, kaya lor, balu lor. Miko, Koko, balu. Miko areng ndi? Po, nganu ya omah langas tok mlebu jero omah ya. Miko. Kate ayu men kowe nang kononya apa nak? Hah? Koko. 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 Bolu kowe tak ning di luar pan. Gelapa ya wiya. Ayah. Medun kabeh lo gelapa kuwi. Kada ayu menak. Ayu menak. Ning ndi repan? Ning ndi? Ning ndi? Halo, halo. Halo. Mulai. Kiwar melu-melu medhon. Kar melu-melu medhon, ben dipangan luwak wae golek medhon. Hm?
Ya wes ngene ya lur ya, kucing-kucingku pada lucu-lucu ki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.